Nini. Monggo ing mangke saderengipun katuraken panyuwun saking para kadang nyaketi Pak Kades sik ya. Pak Hartoyo nggih. Panjenengan Bapak Kades Lemah Putih monggo kepareng kula dherekaken. Kadang kula kalih nggih, Mbak Nini kalih Mbak Lis nyaketi Pak Kades sawetawis Mataraman Candrane. Song-song ageng ku punden wonten ing Lemah Putih. Lemah Putih. Bapak Artoyo ngajengipun pepunden saking diremas. Alah cedhak. Monggo ditawani Mbak Ni njaluk apa ngersake apa ya. Monggo Pak ngersake gendhing napa niki? Nini, Mbak Nini, keporo Pak Lurah Lemah Putih ben bawa sedih. Oh njih, ini sampai gunung, sampai gunung. Pak Lurah Dono Suwara piyambak. Apa? Dada. Mungkin diparingi. Pak Rawo kan bawa. Lah ben Pak Lurah wae. Ben Pak Lurah Hartoyo wis. Ya. Oh, Pak terus ngendikane kok ngene. Ah dilempar-lempar. Sing diplekoto sing sing bose dhewe. Bose. Heeh. Bawane nyon napa, Mas? Nggih. Ngaturaken nyon napa bawane, Mas? Bapak Hartoyo mangke ngajengipun Bapak Narto Kades Tirem. Song-song agung. Monggo ngersakaken napa, Bu? Setia Tuhu Caping Gunung. Oh, Caping Gunung rumiyin Pangkur Caping Gunung. Jengkleng boten niki awan-awan. Enggak usah kosongan. Garingan. Jengkleng. Oh, ngangge jengkleng. Monggo. Saben bengi nyawang kunang tinimbang turu aman. Ayo dong periksa Pak Rawo. Yen memajang mung karo janur kuning kembang bae weton gunung
Panas udan, udan panas aling-aling caping gunung. Natyan wadon sang